Jatuh ya. Aku bareng nek gedung nek saiki mau ya wis ora jejeletan Mas. Mungkin nang mbokmu bayar kok iki nek tunggale. Tenang. Nggih Aku kali. hitungne mbokmu muni kowe kok turu kene ya. Ngene mlaku nyupini marani wis suwe ra ngora kok turu aku. Ngene kak kewan kok dadine aku wis metam aku gotok. Kok mikir ngejak turu kok amor aku kok ra tak turuti aku sambung kene ro aku golek ngene iki. Den nyupini teko. Wis suwe ra ngora kok turu karo aku ya. Iki aku. Ngerti enak arep. Ini kan ono loro ta iki? Berarti ada jiwa sedih. Oh, pasti turun saka Pak Dek do nata kok ya, Nak ya. Esok arep nyunggih nata terus apa? Sini lupa. Rak rasa nyauri to, Dina. Ala niku ki amung mbok kalih kula. Kalih kula ya ora gelem ngomong kok, mbok sak jege. Apa jawaban yang tak mbok tak takoni anu ki mbok aku nanyelke meni mendongo kok. Ha niki kalih sak omah kalih kakung mboten omongan, kalih kula nggih mboten, kalih padene nggih mboten. Kalih wel iki apa to iki? Presiden meni. Padahal kok ya Nak ya kan remucil aku kan. Ya kayak ibumu biar ya mek meneng gue kok. Pulang. Pulang masih Mbah juga ya. Pulang rasa kaki.